Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya kebanjiran. Aduh, maknya kebanjiran guys, maknya banjir kabeh. Talang. Mana? Banyu kok talang karo kok kalenan ya Allah aku kayak wong pintu. Brodol kabeh kalenane guys ya Allah, ya Allah banjir. Banjir guys. Banjir. Banjir mak kebanjiran. Mak kebanjiran. Banjir kok talangku set. Iki ya nguras ngene iki. Aduh, Mbak, nguras, Mbak. Nguras. Banjir kok talang, guys. Aduh. Banjir kok talang jon makku jon. Terus kabeh. Banjir. Wis banjure metu jero. Listrik mati banjir. Banjir guys, banjir guys. Banjir. Oke. Alah. Dibantu Demin. Diwangi Demin gawe kalenan, guys. Piye? Omam jero mah kaya onde-onde. Alah diwangi Demin, guys. Banyu ndang mlebu kabeh. Aduh. Gak kuwi ora usah dikei kalenan sing kono dibuntu neh. Parakno rene kabeh. Lha kuwi lembok kei kalenan terus parake menjero neh. Kene kurang jero su. Mosok banyu sakmono kae mlebu kabeh. Lho guys, banyu kok kalenan kene mlebu omah. Ya Allah, ya Allah. Banjiran. Dadak gawe kalenan. Alon-alon dhe nek belengil dhe. Jerone misan. Talang banjir, omahku banjir bek wan delok wan. Halah. Bosok.
Delok le iki kowe meneng ae ra gelem ngewangi. Wis tak kuras. Delok kae mlebu omah nding kulkas abuke tak unggahno. Bianyu kok kulon wan. Wis. Wala. Iya, Mbak, tok kono wangi Mbah Min. Alon-alon. Ngeri kene. Lho, Dik, kayake Dik tambahin neh Dik saithik. Ndak, ibu kurang jero kuwi. Ya. Masa mau pembliduki piye? Tenanan yo. Iya, Mau manuk apik. banjir le. Banjir bala. Ndoke iki le. Kemang Manuk. manuk apa le? Manuk lho bala. Ora lawa. Bali. Dadali. Ki pralone ning dhuwur apa ngisor ya, Pak? Manuke kelet ndang. Heeh. Ya ki mbok ambakno ya langsung milih res ya. Ndak ya alon-alon. Ya, kuwi yo. Gak alon-alon bar. Wis dekengen. Broke guwak misane Dik engko digawekno sok mben alon-alon. Parakno lah. Ora iso milih. Ayo buka ya. Lagi yuk. Tak delek manuk iki dhisik ya. Manuke ka omah. Bayar nek. Nah, kok panas kok dulu kowe. Wah, Iya kuwi le larane waki ta rek anake Indra. Ya baru bisa milih. Sing ning jero rasa dipikir engko ae. Alon no, Pak, pralon, Pak. Mae para ngalor ae, Pak, anek pralone. Rupane mae sampe kok. Mek lor sing dibacok dhewe. Biar opal. Apa le? ada putih ya iki. Anu le nek kena pralone le. Aja wis minggir bar jakno bae mirih. Biar urusan bae. Melok kok. Pralon lho, pralon. Karone lu nyisah kene. Kene lho carane karone kene tok Mbah. Mbah, karone kene. Iya. Kene ora kok. Nek mek kolor gak. Bocil-bocil manopal guys bantu.
Listriknya langsung mati, Pan. Iya, memang turun nih. Ini aku kono. Nanase woh neh kene kok. Kae wis untup-untup. Dari mas lu lagi umum nih. Awas pralon kena mbamire, ndamire. Ini kali ya. Ndang ndane kali. Pegang kapal-kapalan aku numpak perahu. Oh, nih kulon kala. Walah banjir wis bek kabeh omahku. Bek kae delok lah jero wis dadi ontak-ontakan. Apa njaluk tae graji engko? Mlebu omah kabeh, tak kono wangi demen lho. Mbak samene bancaan apa le, Mas? Pedak pisan ya. Wis lancar sing demen lancar kono. Oke guys, terima kasih. Mae sampe kaya apa. Oke, wis tak anu dikaleni demen ya karo banyak alhamdulillah. Jero sesuk ditukokno tae graji, guys. Oke, tak cukupi sekian nek omahe kebanjiran gawe kalenane macet. Oke, jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share sakake. Semoga berkah barokah. Amin. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae yang selanjutnya. Wassalam.